manismu kang ujiwat agawe citek gale wong ayu mesti kandhing pun kakang wong ayu dadi wonten pangandika ingkang adhawuh ayo lelumban warih madu kekosok kang sari-sari wong ayu rara apa kang sinadya Tobat rawuh paduka pukulun adamel kaget ngayak suarane kok becik temen rungokno wong ayu tertamtu tak turuti wit ning pinudya kuning kang pengawak anggana sari Satyarta kang sela pindha kartika baya mirah baya enten sun remuk dadya sira wong ayu lumampah tanpa welah ing Mastuna Sidam sekaring bawana langgeng Yayi Dewi kula wonten pangandika ing adhawuh tanceping sih tresna kelawan sira wong ayu ustaan tepi ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun ya
aja mung kandhek ana ing rasa pangrasa tresna nanging nadyan ora mingsra wujute pun kakang bakal peparing marang sira wong ayu wujuding tetali asih ngaturaken panuwun namung katresnan kula dhateng paduka pukulun namung alambaran sucining tresna jati kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa pukulun ora iki saka karsaning ulun pribadi mula kang saka iku mara nyaketa rene wong ayu kula nuwun inggih badhe peparing menapa pukulun mara tumuli tampanana iki tandha tresna ulun marang jeneng para yayi menika menapa mencorong sumunar cahyanipun cupu manik astagina Wah.
Nyacakra ngagiri-giri genyolir prabata abang kawelagar nangwuh ing mungsa aminta lawan hanggra srusinga nabda kadenggal yun manubro Togok Tejo Mantri ngomong pengendi kowe ngadhawuh bilung dalem tak rasa saya krasa tak gagas saya ngranui gok ingkang pundi ingkang dipun penggalih wayanganing mantasan widodari kayangan jenenge Betari Tara ya Betari Antara Kasih Gop wong widodari kok digagas pancen sing dadi tetungguling widodari kayangan iku nggih ayu tenan piye kok bilung dalem tak rasa saya krasa tak gagas saya ngranui kok ingkang pundi ingkang dipun penggalih wayanganing mantasan widodari kayangan jenenge Betari Tara ya Betari Antara Kasih Gop wong widodari kok digagas pancen sing dadi tetungguling widodari kayangan iku nggih ayu tenan piye kok wiwit pucuking rambut nganti dlamakaning suku ora ana cacate ya kok nggih wong ayu nek regane larang wong ayune iso jam 7 tutuk-tutuk nganten pun tek 30.000. Ya gene kok 30.000. Lah iya. Pupure mesti sing rega larang, sadurunge dipupuri mesti dileleti dhisik nganggo ndletek-ndletek kae. Nek wis diusek-usek nganggo kapuk bar kuwi lagi dipupuri lamat-lamat terus engko rada kandel. Nek wis terus nggon telapukan mata diwenehi semen blawu. Kemen denggelmu mlocot. Togok pripun? Upama aku sida garwa Betari Tara ya Betari Antara Kasih ngono, kowe piye, Gok? Lah gajeke sampean nak penutusan Patih Lembusura minggah teng kayangan Jungkring Salaka. Iya.
Pancen aku wis kongkonan Ditya Lembu Sura munggah marang Junggring Salaka. Nanging ing wektu dina iki durung ana kabare, Gop. Kula nuwun sewu nek kula nggih mutak-matuk mawon ning menawi pepakem cara kina niku wonten ingkang nyebutaken jodho tali mangsa. Jodho tali mangsa kuwi kepiye, Gop? Jodho tali mangsa niku nek widodara kalih widodari, nek dewa niku jodhone nggih dewi. Para hapsaring kayangan nek Bambang entuk endang. Ewadene Bambang malah pegatan ya wis bejane ngawak. Lambemu melengo lho. Aku ning mburimu ngene iki berat. Kowe ngati-ati lho ditunggu karo Njeng Sunan. Engko ngreglegeken terus digawe-gawe. Lire kepiye kok ngono kok? Lha nggih jodho tali mangsa niku sampun nyebataken, ngoten nggih. Dadi nek ratu entuk putri, lah nuwun sewu, raseksa nggih kudu entuk raseksi. Ning nyatane akeh raseksa ya wujud buta nanging bojone widodari ora kurang kok. Nggih wonten ning niku nerak pacak nerajang angger mesti badhe wonten agenging wilalat ingkang dumawah. Aku njaluk tetimbangan yen aku ngrabi widodari Betari Antara, kowe piye? Lho, kula sampun matur ngajeng menawi kula cocok, kula condong, kula matuk. Ning kula nuwun sewu nggih. Ingkang nami Pesti Jodho niku wonten purbaning Kang Maha Wikan panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Lah yen kowe ngerti kaya ngono, sapa weruh bejaning titah? Mula ciptaku nggonku kongkonan Ditya Kala Lembu Sura munggah marang kayangan ujubing atiku. Aku muhung kepengin kepiye carane, apa marga kang tak tempuh. Lah nek dewa mboten marengaken, wis dadi anteping atiku ngiras njajal ketrimaning uripku. Keparengipun dewa ora gelem ngulungake Betari Antara kasih kayangan tak sungsang bawana bali. Gunjang kancing langit kelap-kelap, katon lir gincanging alis, risang maweh gandrung. Sabaran kadulu wukir moyak mayik. Lha nek ngoten niku nuwun sewu pundan sampun wantun kalian panguwasaning dewa. Lah monggo mawon nek wani ampun wedi-wedi ning nek wedi ampun wani-wani. Ciptaku mau ngenteni baline Lembu Sura. Yen Lembu Sura bali tanpa gawe aku dhewe ingkang bakal ngunggahi Suralaya. Mula kang saka iku kerik lampit brungkat kimpul besok samangsa baline Lembu Sura tanpa karya, kayangan Junggring Salaka bakal tak bedah kok. Yaksakara rupa
Hatta para hapsari tumonton ring sang dwija kadya gewor jiwa kakak sing tyas Kat keuraning karyanira tatanan tuk samyomyat rengganing Prabota Radata Pitana aum awigenan mastu namasidan ramyang-ramyang ing jagat wetan maya ing jagat kulon dudu cahyaning surya candra ndaru miwah kartika nanging tuhu menika gumlaring kayuwangan Suralaya ya winastan kayuwangan jonggring salaka Jonggiri kaelasa ya kelasa warna uga winastan paku jamur katali warna ana padhang dudu padhanging rinana peteng dudu petenging wengi wenganing paningal tansah kapandhuk ing cahya nganguwung wawangunan sarwi kaliling salju pethak bebanjaran dat gumebyar sinela pucuking gunung Himalaya ingkang katingal menjila pating plancur lir kilat sisiring langit renggan kadewatan tanana kuciwa kuning gading sinangga mirah delima yayah peksi podhang ingkang lumayang rentengan Nilawerdi ginepi ruprada linebur lir kekonang sobeng pagagan pletik ing cahya tanpa wicalan abrit ijem jene wungu kedhep-kedhep gilir gumanti liru praba perbawane hanelai imbanging gunung Himalaya balalas marcukundha winangun candhi tinundha-tundha talundhake katingal inggil Girigara saka guru kekayon kang mawa teja umpak gengsela kresna ingkang akembar warna jarambah sarasah lan bebatur kang sadayake semboja pinajaran lintang ingkang pinanjer siang ratri datang kendhat hamung kudhup sekar kestuba ingkang kinarya tetenger lamun megar pratandha rahina yen kuncup pratandha lamun ratri
Hanenggih sinten tawa ingkang dadi gegunganing kayiwangan wenang kinocapna wisik Sang Hyang Guru. Ya Hyang Girinata ya Sang Hyang Jagatnata ya Sang Hyang Jagatkarana. Sang Hyang Caturbuja, Sang Hyang Nilakanta, Sang Hyang Paramarta. Sang Hyang Paramarta Siwa ya Sang Hyang Manikmaya. Duh Sang Hyang Guru ingkang angratoni para dewa miwah widodari, mangreh para hapsara miwah hapsari. Nuju ing hari kasapta, Hyang Guru kepareng miyos tinangkil mungguing madyaning bale Alas Marcukunda. Lenggah mungguing dampar Silakanda Warubinangun hasesemek lembu handini. Sinungsongan kertas pituh mubyaring akasa kayap dening para hapsari. Para hapsari kang sami ngampil upacara renggan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru kembar mayang debok swasa pupus cindhe puspita gedhang mas lombok terong ingkang isi mutiara. Ingkang mungguing ayun tuhu jawating sithik pangudal-udal Sang Resi Narada ya Sang Resi Kanika Putra mongko kamituwaning para dewa. Datan kantun kang mabukuh Susilastawa inggih menika ingkang putra putranira Sang Jagatnata ingkang amawisik Bathara Surapati ya Bathara Indra ya winastan Sang Hyang Sakra. Ing Jawi dumugi ngara repat kepanasan Sang Hyang para Jawata Durandara abyor busanane panyayah Kartika mungguing tawang. Lenglenging driya pangumangun kong mangungkung kanduan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulasa mengkutya utama ruming mulat ruming mulat Sorapsari
Ruming mulat sorap sari sari oh